Hold on, I'm back. Tiba saka Dirgantara, Nemban. Nyatanipun kula sampun pinanggih pirangane Pandhawa. Lho, sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Nadan sampun kecalan pustaka Jamus Lima Sada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu minggira Janaka tak tandangane nggih. Ingawikno mastu promo sidem awikno mastu silat meriwang jagat karono siram tondo kawasi saning bisono sono silamong lang lotus mas tantun lambaing gudo jinandur tutur katilo tulot tulat merilap ting baratio benar sitomo pomo pramis koro karono kiyotim yang jaman borwo Pinar tita meng lalot toma yang kata kapasan ing gubito tan bunden geng perlambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang merpeng koto sebab biar cuma dining wayang purwo purakan gondoli nari orutu ting boso dengeng kuno ngembu suloso Yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani brohing jaya rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis rinakup caing carita berjebus gemlar jroning pagelaran iku sati namriksani pagelaran linggih purwa surya candra darung miangkartika pinurbaga drating kawasa Sari ratri yang ngitri bawono purwa tekeng untuk sino gilir mandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bunga ya jahapat tingger bia dati padang yang kutu-kutu walang atogo bulan monom yang bronto ya dati belana antan bawi jalan padang terawangan Nari sang giwang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggung jagat wetan duk mungup-mungup munggung harare wirabang merengah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang giwang arko katon semblak tenan kiring abang esmu jenar kapar bawah nari sang giwang basonto Tanundu katon ijo royo-royo hamangku gunung Inggang biru moyo-moyo Pucuk ing gunung kena melanggan danu Kasir ing prabancana lenggat lenggut Nganti kaya gunung makuto mego Tan matawis dangu selain kau ledasi Dene rarasangu paya bugo kaya tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sameneh ana pirembagan somor wangi sangi warga saya dangu saya inggil katos nar jagat pos katon melok dening kebal papat lor kidul wetan kulon Senari jagat kang samrubyo biodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa
yang cinta kapura. Marmongi poro garis ratus tan antuk kali sewu tan jangkep tetigo krono negoro ngamarto tumati sangking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tu yo benabitin ampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapan tok uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samune kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing beksi lawet nyang sarang burung wontrugi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem doang rembuyung royo-royo karangitri ruwi-ruwi roning klopo praton dobimi subur pasit dan mawur satengati nandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjangan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing tuyeng mijil saking sendang-sendang wening dertane ini pinoro-poro palamitin api waduh bendung-bendung kinaryo hangin sawah yang patah galaning noro kismo ogel pangleng tatanan bebas santan ono bumi sanceng kangkang selo sadaya tinanduran tanam tuwuh kang murakabi tanjo badar siag dari pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku bertiwi patah kali nunggu pelawi jengang rembulim kegodongani hambiat wai nganti kaya manglung manglung ngawit pitani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadetan kuciwo, cinawi tuklan kang maweh kesarasaning diri ingon ngelot sokoyo bitewin sang sang remboko lamun jangak gelari pangonan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan wacarane kandang nganggo kinancing palak labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya lungguling nusa bangsa duwe negari ngamarta ana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadur gregan lingkungan langkung-langkung lampu dadi naiti jalma samet-samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsa sinang soyo tebing modo minodo anane mung samat sinamatan daya dinayan sawijining mapan jatining siban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging brasake negari kang martol kesolat kancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe bure padang jagate dhuwur kukusi turtado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing astu wisarane ngadil projo ing amarta penangirup capno dosanamaning sang nata dosaraning sepuluh nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Kunto Dewa ya Sanata Prabu Dharma Kusuma ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sang Sodha Dwija Kangka nata lamun Indra Guna ngaguna tan ngendhak naning jalma nalindra pepakuning bumi ngehanggun jejekaken kautaman hari saya juga lenggam adaning dampar ora montro-montro sipate ngubotoro jaya sanggiwang batoro dharma ngejewantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan bebang genggung pasipaning purwan jubolo miwah poro kamulo begambir melebar yayah samudra datan potepi miwa datan kantun sangganing poranung-anung tetungguling projo ngamarto ingin kepare ngaglah bergagah yayah prayit nenggewoh jumeneng nganti kaya lintang miwa seti hanuwak tuting nogo
menika ta warnane kadang nata satring Jodipati Raden Arya Werkudara ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Kusuma Yudha ya sang Kusuma Dilaga jumenenging sang Werkudara jinajaran ingkang rayi pamadya pandhos satring Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya sang Kunti Dwi Barso ya sang Mahabau miwadan kantang kantun pragiling Pandhawa satru ing sawedhajar tuwun bengira tawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jawian dermlebar sanggahing para naka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandungkul datan poslo orang dini didem permanem tanono bane ing malang alisik nadian gegodong atal ngubah samirono datan mampah data sakulik mangke kawis dengan rawi punoto agung ing doro pati miwah noto ing manduro sikro lenggah madaning datul ya perut jahing kamarto dadha grawalane galih nata ing Amarta Prabu Darmakusuma mulat rawuhipun ingkang raka kekalih mila sigra ngacarani lenggahipun ingkang raka kekalih sigra murwani pangandika nata ing Amarta Prabu Darmakusuma anyarengi bendimunya mangungkung kacih noblesana tarsa medhar pangandikan Bantuku mangunu jiling pangandika sanata Prabu Puntadewa ingkang garbu wonten wigatos menapa dene rawuh paduka mboten paring cetha ingkang saderengipun keparenga ingkang rayi ing Amarta pun Darmakusuma nedya nganglungaken jangga niringaken karna maskuti sabda tama paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati yayi panewale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Raka ing Dwarawati tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya dene para Pandhawa tansah pinayungan kaharjaning Wang Mahanasa dene dungkap angka kalih sawanipun ing Raka ing Dwarawati wale-wale menapa estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka ing Dwarawati Yayi Prabu Puntadewa kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmakusuma Kaka Prabu saestu andadosaken kagiyat sukaning manahipun ingkang rayi ing Amarta krana rawuh paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa mongko ngemuti bilih para Pandhawa menika kula nuwun sewu bebasanipun ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kaka Prabu paduka Surya pepajaring para Pandhawa teka dinten sak mangke paduka paring dawuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Duka Kaka Prabu jimat sembahan kula wonten paridamel menapa dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng mbabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Darmakusuma yayi male-male menapa estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman pelak ing Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun boten kirang-kirang gen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katinggalan gagar wigar tanantuk karya mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ing ngraka sare narite sesemek ron rajamala abebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingin dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ngeroko ing Durawati Yai Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu Yai. Boten marabarep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten. Nanging sanget boten nginten. Wanci njing Yai Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Mandura, sarwi atawang tawang waspa. Sareng kula dangu menapa tapi gatosipun Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Niatipun badhe nganti dhateng Roko ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Ndrawati ing kunjuk paduka Nyai Samiyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo sampun boten kirang-kirang Nyai Prabu anggenipun budidaya parandene samudaya ingkang katindhaken boten pikantuk pepadhang. Nyai ngemuti sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampil ribet Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi bebendu Yai Prabu Kresna ingkang saged mudhari lampahipun para Pandhawa. Milantawisipun Durawati lan Ngawarta menika sampun kalih kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila terus sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu keparang suka sabiyantu dateng bot repotipun kadang kula ing Durawati Yai. Koko Prabu ngemuti bilih Pandhawa menika mboten namung kula piyambak nanging lebet werku Dara Janaka lan kembar menika uga piranganipun para Pandhawa. Menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosen langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yai Werkudara barep kakang kuwi. Piye munggo penemune si Adi babakan pengendikaning Koko Prabu Ndrawati yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyaning Projo Ndrawati. Najan Werkudara mbok dawuh munggah gunung medhun jurang aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana padhang lakoning Kresna kakangku. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waliyanipun negari Ndrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat. Kula sagah nglampahi waton dados sarana waliyanipun negari Ndrawati. Semantun ugi nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyanipun Praja Ndrawati. Koko Prabu ngamarta. Koko Prabu mesti kemawon maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening Puntadewa sak kadang kadian supados dados sarana waliyanipun Projing Ndrawati Koko Prabu. Yayi ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten ing Raka badhe ambabaraken menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa. Estunipun Pandhawa mboten perlu nilar dhateng negari Ngamarta krana sasmitaning jawating sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Negari Ndrawati saged wangsul padhang kados wingiune menawi paduka Yai Prabu maringaken ngampil nggih menika saka negari Ngamarta ingkang winastan Pustaka Jamus kelima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati.
Bapa Prabu. Dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu, Yayi. Nadyan dipun menapak-menapak no Petruk menika tasih abdi paduka piyambak. Mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta. Kemarengane bali dateng sowanipun Petruk kantong bolong, Yayi Samyaji. Koko Prabu pinarak lenggah sekeco. Kula dianggangu dateng sowanipun panakawan Petruk. Iya kula semanggaken. Panakawan padha harjo sapraptamu ning Brajeng Ngamarta, panakawan Petruk. Nuwun amit pasang kalimantabe tinebene ing ladune dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linempatna ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung pangang sami wilujeng sowan kula. Nir ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuning Suntampanana kula pundhinggo jimat paripindayana ing kasantosan karo sapa Petruk? Nggih kali adhi kula Bagong. Ana kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Tansah pinayonganing kawidadan ning sambikala keparenga kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestu Kutampanana. Kula pundhinggo jimat paribe lan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Iya Bagong, gandeng menika Bapak Bupati sampun rawuh. Kala wau Bapak Panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju. Mengkono Bagong. Nggih. Mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia. Nek wonten lepat dipun atur kula diagung pangaksami, pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Iya Bagong kaya ora dadi ngopo. Sumangga. Selanjutnya, pagelaran wayang akan dilanjutkan kembali oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Mohon maaf apabila ada kesalahan dalam membawakan acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panakawan Petruk, apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu? Kakang Semar Badranaya. Menawi ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal condro niki, bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin. Ning boten purun dahar, boten purun ngunjuk, mung begogo enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan penganen-angen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih garing kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku
aku karo Gareng karo Bagong jek butah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan ning kula ming nira omongane bapak mengko ndak ana undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye contonipun ngaten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene pitung glugu, kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulino. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedheke kabar nambah-nambahi pengedikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya pono kawan Petruk matura ngeten. Truk aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa. Ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Mongko momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu Bebadra, aku ya melu Budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing luputke aku dudu sapa-sapa? Ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Oh, nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kana negara Ngamarta kuwi saiki beda karo karya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom ayem tentrem, kaulane padha sayu rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure. Tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiro nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta ki mingkari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh mergo olahe kawula ingkang padha gugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura Kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming sek wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe ming kawula. Kok arep mbangun pura Kencana? Terus kula nuwun priso dateng bapak. Janjane pura Kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu piyai, nuwun sewu lho Pak, ora ngecep piyai ora duwe kok arep mbangun pura Kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura Kencana kuwi ora mbangun papan sing magrung-magrung. Sing dumadi saka Kencana mutiara jamrut hergeni emas kuwi ora.
ning pura kencana kuwi pap utawa sane paning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan Negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kaulane padha tembayatan sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora mbedak-bedakke werna kulit, ora mbedak-bedakke tata basa. Ning manunggal tetunggalan manunggal ana Negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana embane uripe kawula sak Negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur ngersane bapak. Lah terus kersane bapak pripun? Sarate pripun? Sranane apa? Truk kowe iso ana ning Negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 daturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa diunceki manunggaling pengarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek ketunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kosok balen, nek sing ngene ning dhuwur ora tau nyawang isor, sing isor polahe nganti gedabikane wadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Mergo kawula wis ora percaya karo pengarepe, pengarepe ora gatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus klima sada supados sak mangke gayanipun bapak anggenipun bakke mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten mengko dados saturipun ingkang dipun petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi mboten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayane bapak niku apik, gegayane bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka, Ndoro Nuklasdewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada. Ning nek ten dasare apa? Alasane apa kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Mboten menawi atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya, Petro. Nggih. Gandheng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik, Petro. Oh, monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak mongko ngono salah sewijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, opo? Piye Dimas, miturut penemuning Si Adi, gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petro, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu probiyo aja metu saka bapakmu, yen butuhke probiyo mengko aku sing bakal maringi. Jadi pati tahu bandane ora apa-apa, waton kasembadan. Penjangane bapak. Estu, Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponongan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponongan Petruk aku ya sarujuk. Ponongan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun, Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma. Kersa menapa mboten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk, wonten dawuh. Bingung rasane ngatiku, Petruk. Lho, sebabe mergo sadurunge kula sowan mau, nggih. Koko Prabu Ndarawati, sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose
Ndorowati ke taman Pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan. Mula Kang Sangka kuwi Kaka Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Petro mongko rawuh dhisik Kaka Prabu Ndorowati tinimbang kowe. Mula kowe ngalawuh sakwise Kaka Prabu Ndorowati nggunakake pustaka jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkene biyen sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka jamus lima sada kok ajeng dinggo tumbal niku nuwun sewu, sing jeneng go tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Hadan. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun? Selak bapak ora klakon bangun pura kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel, kula diseneni bapak. Petro, kowe ngalao. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah, wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo Priyagung, Priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis sak empere nek wong cilik niku pendak-pendak mingkon ngalah mawon niku sak empere. Ngaten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesahi karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ketutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wis biyen tekan saiki ra tau njaluk undangan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka jamus kelima sada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Darawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Darawati, wis tepung karo bapak, wis digula wentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok, kula diweling karo bapak. Truk ora sah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhan ku rasa tok kandake mergo aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene ini kula oleh labuh karo sampean ora ana gunane. Tinimbane ora ana gunane kula labuh karo sampean wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah diwas tak labuh sono sepire sampean ora iso ngerteni labane bapak gunane napa kula klesotan teng arep sampean. Eneng apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati mrene butuh ngapa? Nyilun pustaka jamus kelima sada. Arep nggo ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Darawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek rasane sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nera sing ngomong aku sira rampung-rampung. Lha nuwun sewu sinuwun. Panakawan Bagong kuwi arep matur apa? Gandheng Petro niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing diaturi Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot ndi? Pun ngonten mawon. Nek abot Sinuwun Darawati monggo pustaka jamus jimat kelima sada mang paringke Sinuwun Darawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka jamus jimat kelima sada menika mboten kek ming pusaka lumrah. Ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka jamus kelima sada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakan
Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong. Nggih. Sing ngongko loro sakniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku meng dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleteng praja ngamarta. Bener omongane Petro. Tur malih sakniki kula nuwun sewu. Sinwandarawati niku kok negarane ketaman pegeblug. Nek dinalar ora ketemu nalar lho sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinwandarawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Kualik. Hah? Kualik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Mergo niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun, ya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mugi menika Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana apa supaya sampeyan niku luweh teliti. Nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegeblok ngadan niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem tritae sing ra gelem manembah ngadan ana wewengkon sing pancen tumindake ala tumindake jahat masyarakate ora gelem manembah sing diparani wing papan-papan maksiat niku harus sing gawe urip mesti tibani napa-napa teng niku sing marahi uripe rekoso blek terus do ketreleran mudar. Iya. Niku pegeblok. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana niku. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegeblok. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegeblok. Terus saiki Darawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegeblok. Niku nek cara sak niki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka James Lima Sata malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula atur menggale. Sinuwun Prabu Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung-langlung bab pusaka cilaka. Terus saniki bapak, bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwah saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel lima cacahe tegese pusaka ora pisah karo sampean. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampean niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arepa niki bendina teng riki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat tala, merga sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging niko iso kedunungan ino lali salah hapes lan mati saapi api ewong mesti tau tate tuminda Allah saolo alaning uong mesti kata betan hati sing suci niku lho. Oh sampean ora paham. Ratu Lenggasini woko kok arep dapusi uong kok penak wae. Anek cara kula diteliti utusan Dara Werkudara rawuh teng Darawati. Darawati ana pegeblok apa ora? Nek ora sampean kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketaman pegeblok monggo dibantu
jero urip ning alam padang menika saling bantu bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Patokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso. Dewa medun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami gawonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan saya kasih waktu berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jaja mentap lere kena tap duka yayasine ping Petro kocak ngundara andir om kumecet patoning latrine tro kocak ngundar andir itu ngolon coko wadah anak-anak ni rombaranang kaya kembang borawari ing ong ong walah dalah parus maning jajalan sekertaning bawana iblis lanat walah dalah ngatasi derajat ing batur ketibal mungkawulo lako guna maning rewetek kaya bete semuanya bapak tegalan Drewi kaya grojokan menungso orang ilo karo gitu Bagong Bagong Dro gentenan Dro lho gentenan piye kowe sing diceluk ngono kok wah iki rada galak iki aku rada teratapan Bagong Bagong masir sir atiku wis wani jarine ismuni bener wani kok kowe iki bener tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa menek kono nesu nesu ya kadhe gentine nesu awak dhewe mung kawula. Kawula ya aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo samangi. Engko nek perang, nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah, kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawa. Wonten kira, aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu periksa iki. Rawake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur nang arepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe ngece karo Yai Prabu Ndorowati. Kowe nyias dadane Yai Prabu Ndorowati. Kowe ngino, mbok anggep Yai Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsa. Ingkang bakal nyuwun petha jawus menyang jimat lumus. Ya apa ora? Lah apa ora? Lho, Yai Prabu Ndorowati iki dudu mungsa, dudu ya wis ngono geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsa nek iya iki lho kudu dititip priksa sadurunge. Kuwi pancen menungsa ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngece karo Yai Prabu Ndorowati. Lho, sing tak ece meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Truk. Ha iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domongke, aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran apa? Hus. Kowe iya apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene. Kowe bali yo. Nun. Bali. Bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Semar ki wong mlarat. Semar ki ping kawula. Kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke Bagong ora masalah, wis ngunek-unekke bapak.
Bapak iki sing marahi aku ana ning alam padang iki bapak e wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah e. Aduh nek unake bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Wah. Bol piye jenengmu ta wae? Bol Dewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Wong weh ora ngono kuwi kok. Amen ya meh iso tawane niki. Nek wedi minggat to kana. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Oh weh cerewet bae kene wis deg-degan malah cerewet bae. Sermu piye? Karepmu areng apa? Kowe ngunek-unekke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya, Mas. Tak omongi aja sok semangkian duwe derajat pangkat, aja sok semangkian duwe bondo donya. Arepa kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek. Kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran. Bondo donya ki mung titipan ora mbok gawa modal kok tak pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki. Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki. Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong iki nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajek, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kok jaman arep lon kae. Bagong kowe dadi tim suksesku ya. So kene iki tak deki toilet. Sprene aku isih nang kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Munek kaya ngono karo aku. Kaya ndoro bapakmu. Bapak ono apa? Kon murungke nggo dibangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora meng bapak sing wani karo kowe. Iki we ngrampungi nek mau musuh kowe. Bung, bung, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Oh, ndekno mau ngubup-ubupi. Aku arep golek rokok. Engko udan nggon aku. Moh, udanmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis ah, nang wae, nang kono wae. Karemu piye? Lho, yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak werdeni apamu? Wong kowe iki ya ming kasana kuwi ya ming candesa. Ha ya. Wis sadurunge dadi ratu kuwi mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandhang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Omong e. Kowe ya saba sawah bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong Semar Mila karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah. Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngunekke Semar wong kere iki ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar ki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Semar ki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandure guru kae. Hah? Ning Semaremoh kamukten kayangan, Semaremoh kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedira kok glelengmu ra jamak-jamak. Wuh. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget glejak saka kursi kowe. Apa niye? Aja sok ngalahke kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat dipikir kowe yang ngono kowe. Dadi aku kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora kok ngasake kapan.
Melayu, Gong. Hah? Kok Melayu? Kita iki mau-mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe mlayu iki atiku gelo. Truk? Hmm. Ya dene ora mulih modar nang kene. Margane kowe tak omongi Baladewa licik. Licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kontul kandhake dandang, dandang kandhake kontul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lakon sak nyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih awake dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming ditukung kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok mek dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ya kuwi. Ya kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbilani Ndara Baladewa tegese anak-anak Pandhawa iki mbilani pakarti sing elek, pakarti sing ngolo. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake ora sawedi wong tuane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa iki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeblak. Waton jeblak, waton jeblak ora. Mungsu Ndara Gathotkaca, mungsu Ndara Antarja, mungsu Ndara Antasena kuwi mukae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh, Truk. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ra duwe pilihan. Mung iso mbombong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora mung tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena Ndara Gathotkaca tekan kene, nek pancen kowe ra wani aku sing nandangi. Gong, jare mau ra wani. Aku wis nekat saiki, wis. Wis nggo gunane apa urip ana ngalam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Saneng gunane aku urip. Meng dioyak-oyak bang plecit. Ha terus tak tandangane. Ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Ha terus. Mengko nek Ndara Gathotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takon ana, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe, wanen ana. Aku ra wani. Aku nang mburimu jawilen tak sikate, Truk. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku. Serius tenan, tenan. Kowe wani karo Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena? Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong iki nek nekat apa boleh buat. Ha iya. Wis ngono, omong ana. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempakke mantra sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tenguk mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik, paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak-anak Pandhawa, Truk. Yo, manut, Gong. Thank you.
Gatot dan Gatot Kaca tino mapak Karkosuta tekapi Ro Kresna Parto manehar Parto manehar saktiniro ing ujaran wang-wang semunggar cita Gong, Gong, Ndoro Garkaca Gong, Gong, lho kok madhep rene ngopo? Ndeloke sindene ngulet-ulet segoe. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kowe rasa kepengin to nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ayo. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo petruk tak tampa. Pangestu kula tampan ana. Nggih, kula pundi? Kok ketinganipun Pak Suryanipun radi kados mboten sekeca. Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo si wong Mandura, yo. Oh, nggih. Petruk, nun cetha yen to kowe sing ngaku. Mula wektu dina iki Gatut Kaca tekan papan kene. Kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Ing atase kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi adining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe. Kowe mapano tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu, yen dene kowe bongo, kowe ora manut. Aja lakon dosa tak pancak pundakmu tak gimbol dasmu Petruk. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit dosa ngreknaning bawono. Matur nuwun Den. Matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku. Petruk wis marem. Petruk marem krungu tembunge Ndara Garkaca, Petruk, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Niki wong tuwa lho, Den. Niki disungkemi anak bojo pendhak Idul Fitri disungkemi dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming pun sewu kacek karo sampean niku ora mung setahun rong taun ning mengabad-abad. Kula karo mbah sampean wis momong. Karo mbah buyut sampean kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampean. Mbah-mbah sampean iki durung tau nekke Petruk ndasmu durung tau. Lagi niki. Lagi niki sampean nek kula ya. Nanti kula kelara-lara ten. Kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan iki mangun nek Kanjeng Mang Pothol sirah enggo Mang Pothol enggo. Pun Mang Pothol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatut Kaca sing kula tresnani. Raos kula kelara-lara den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten ya urung tau nekke Petruk elek. Lha kok saniki sampeyan ku nekke Petruk kaya ngoten iki ati kula kelara-lara. Kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mangpateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampean durene tangane lampun timun iso menang karo duren. Mesti modar, mesti modar.
Pun kula mangpateni mboten ana-ana nek sampean tegel. Ning mati kula kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampean Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Wetra kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa terus? Sing mateni putu sampean. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca, anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten iku minggu omongane padene Mandura. Ora metung bener karo lutute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca? Sampean mesti digoleki simbah sampean mesti. Ye, gleleng to, Gong. Aku lagi mikir. Aku ki lagi gagas, Petro kok nangis lho. Kan ra ono rumuse Petro kok nangis, wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocok yo ora. Petro sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu Brambang tak remet ning tangan lelet ke moto. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo? Megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rekae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti warnane abang kuning ijo, aku wis telung warna kok ora mundur. Ha iya. Mula tak tambahi putih, ayo. Tuh bingung sih numpak kendaraan. Numpak kendaraan jengkulmu melocot ora. Sopo kegong joget-joget enti, kaya apa? Ulo, pentas seni ana udu. Udu kae. Sing joget-joget tekan kene kae lho, Gong. Wah, praguta kae. Nek kira ora tekan kene dipolo wong loro to. Iya. Wong edan. Petro wong kentir, Petro wong kucluk. Oh, la cara mandi karo Sinun Prabu Mandura. Wis seleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan wae. Ndara Prakuta ya. Tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun. Tak rudo paripeksa. Imbane cacing kepidak menungso ngulet butuh males. Petro menungso kedurungan rasa. Nek sampean aja nantang karo Petro, ayo. Tak ladeni, siap, Gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuatir pola wong loro. Wah, lakon cencang jinggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Prakuta. Yeah.
Waduh, hati aku. Hati aku, hati aku. Ah! Yo, leg, yo, yo, aduh, muntah aku lo, sambat hot, ya, yo, oh, biar gue. Mati weh, mboten iso mati. Cepet ora. Mutar. Mboten napa-napa. Mutar. Aduh, hati aku. Dur, mundur. Maning jajaran sukertaning bahwa iblis lanate Petro ngosase balisaning sokor goro manduro mundur ke marang pura putra putra pendawa Petro kandang berora kena dikandani kandani bercek Petro bakal orang balik marang kakak dempun wah kerete nenggolombo tibang lepase. Thank you.
merana sumebang pangaruna atine traning uga rapuh sabdaning kukila ringkang nikara saketer ong kene bunga engkong lirbu sing ini panto kabetoking ayam wono merak manguwuking agakan bopo menemban cumenggungan kadi dening entosi sumling pawo gabusku mambanging Sira Kresna angin kelangeran tu dateng rawuh paduka bopo menemban wonten ing negari ngawu-awu langit ingkang putra pun dewaning rat sumadung dawuh anakku ngger anakku wong gagah dewaning rat netepi kelawan apa ingkang wis nate tak kandhakake marang sira kulub atmajaku bocah bagus nggo mundur pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembadan menapa to sababipun bapa penemban dewa kahono paring dang mekaten marata gage sawangen pusaka ingkang gak gawa iki aran pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Iki pusaka pengapesaning Pandhawa. Nganti ndak rewangi Membana Tandrawati bejo ora kadenangan dening para Pandhawa. Lekasan pusaka iso tak lembut, iso tak rebut. Mulih yen to kowe bakal dadi ratu ning negara Ngamarta, yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaru. Mesti bakal kelakon dadi nalindra ing negara Ngamarta nggir dewaning rat. Cemangkah kanggo sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur katup lumembak penyukang kumambang Dusang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati. Wah, dalah ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ing mekaten badhe kasembadan panjangka kula bapa. Dinapa ingkang bus mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta. Ngeraman lan para Pandhawa bondo marang para Pandhawa mbincang ngantos menapa sak menika ngantos menapa. Dinten menika ugi monggo kula kanthi bapa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula bondo para Pandhawa. Iya ta yen mancen kaya mengkono ayo tak dherekake nggir pati wonten dawuh ketap napa wadya bala. Segelar sepapan aja nengkeng jijir nderek tindak ingsun ngrabasa negara Ngamarta pati. Ngestaken dawuh sinuwun. Thank you.
itu mengawur-awur warahan tengarani tengarani ngacurit gong makur gong sor tetek koyo putul waduh waduh kaget aku tak kira yang wong wadon barang tak sepadake jebul iki priya bagus e uleng-ulengan mlakune lelayangane dileng-ileng dhewe Raden kowe sapa ana Nalindra mudhun saka Palwa ngirit wadya bulus gelar papan kowe sapa ngaku Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Rat Prabu Dewaning Rat ya kowe sapa Raden Janaka Raden Janaka Raden Harjuno ya Raden Harjuno kepasang Yogyakarta tuju ingin Raden gandeng aku mudun saka Palwa durung ketemu pawongan monggo aku bingung dalan ndi kang jumujung wonten negara Ngamarta apa wigati medene kowe bakal mapan ing negara Ngamarta Raden sumurupa nggonku kepengin dadi ratu nang negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene. Nganti bapa Penemban, Dewa Kaana bapa guruku iso nglembut pustaka James Limasada. Mula praptaku nang negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa aku bakal dadi ratu nang negara Ngamarta Raden Janaka. Urahan mengaraning jurit kong makur kong so tetek kaya butuhulo lah kok dadi panyawangmu lawan aku tumuli beda ana apa Raden lek nomor iparmu gatekno gobokmu yen kowe durung tau ngerti karo aku panengahing Pandhawa satru ing Madukara Raden Janaka walah dalah sing edan moni macan keparet babar kemisan ngetok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprili pangpange kowe dhisik tak bonto mara cobaning Janaka legane ati jadamu Thank you.
opo kembar. Tiba saka Dentara nemban. Nyatanipun kula sampun pinanggih pirangane Pandhawa. Lho, sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Nadan sampun kecalan pustaka Jamus Lima Sada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu minggira Janaka tak tandang. Den Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa kahana, wong tuane dewaning ret, kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada ora mbok bali kena pecah sirahmu, tak pecah sirahmu dhisik parat kowe. Ayo, amuk. Wonten paring ngadhep. Lah kok dadi tiba saka Dirgantara, Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kaliyan tiyang ingkang nyidra pusaka. Nyidra pusaka pustaka Jamus Lima Sada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahana. Lah kok Siadi ora mbudi daya njaluk sampun perang abon ajeng kaliyan Dewa Kahana nanging kula kawon Koko Prabu, kowe kalah. Inggih Koko Prabu, kowe lha kaya ngapa menungsane? Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lur kin sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhep. Kendhita yat mimang kadhang dewa kowe ora menang karo Dewa Kahana. Sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diweni no banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-ombro. Kebareng paduka, ayo golek jago karo pengkakang. Monggo kula nyirikaken Koko Prabu. Mangsulikon boleh ngajeng kilora betruk kantong boleh kengkenging pusakaning Prabu Baladewa kendang kapracun dan kunta kaprapa dalah wonten sak tengahing wono kilora betruk. Dikae urip aku karo sing gawe urip. Kena neng gala ora kok aku iki mati ning kok sok kontal kaprapal kendang kapracondang. Lah. Ani kok tiba ning alas ngene iki yo areng apa aku? Mung ora ngerti kiblat. Ora ngerti lor kidul wetan kulon lho. Loh, apa ini? Loh, apa ini? Wela. Aku
neng alas kok oglangan kok yang ini. Lah iki lek ku arep njaluk tulung sapa nek kahane kaya ngene iki jan. Pandro toto katwiso indriyakso soro maruto ing malah diparani gendruwo yang mutiarang Petro pripun kok sampean ngerti kulo. Yo, aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Apa kowe pangling karo aku, Metro? Apa kowe wis lali karo aku? Mboten perkara lali, mboten perkara pangling, ora lagi ketemu iki kok muni lali, muni pangling. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Saat durunge kowe dijaluk karo Semar. Galingan apa ora, Petro? Wah, lha. Eman-eman temen nggonku wis mulo wentah karo kowe. Jebul tinemune kowe saiki ora eling karo aku. Mangkir yen to? Sampeyan sapa? Kowe tau urip ana ing bangsaning jim karo aku. Walah, bapak to sampeyan, Pak. Pak lo, iya. Begawan Solontoro, Gandarwo Moyo, yo Gandarwo Rojo Bali. Iya, pancen bener. Kok iso tekan kene? Iya, aku ngerti kerepotamu. Saniki sampean ngasto teng pundi? Lho. Ngasto piye? Nyambut gawe ne. Aku dadi dewa, Petro. Walah. Wah, malah blereng aku yo. Seko peteng terus neng padang mataku dadi ciut banget ngene. Iya. Nggih. Kersane kowe nandang kerepotan, mula tumuli aku medhun mapakke kowe. Nggih. Petro, wonten dawuh kowe tak tulungi. Carane jero ngalas kayono sendang jenenge sendang malih warno. Kowe nyemplungo sendang aja wujud Petruk kaya ngene. Terus wis to manut aku. Nggih, manut mawon, Pak. Wong kurang gizi ya ya. Kados nggih kaya ngenten niki. Ajeng dipripun kemele wong niate kepengin dadi bagus malah rupane teng pletot kaya ngene. Yo wis ora apa-apa. Nggih. Kowe nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Yo. Wis aja lunga-lunga saka kene. Yen ana nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulung ana. Ngetoaken dawuh srana kuwi wis bisa nemu pepadhang lan ketemu karo bapakmu Semar meneh. Inggih, ngetoaken dawuh. Bapak ajeng tindak pundi? Aku tak bali neng kayangan. Nggih, mbok ninggali sithik-sithik. Ora ana dewa ora nyekel dhuwit. ATM nggih purun. Ora ana aneh-aneh wae. Oh.
Ponarpo Kresna Tantosa mring Sang Resi Jahnawisuta Nyuwun sewu menika wonten Alendra ingkang rawuh wonten mriki panjenengan sinten Prabu Kresna? Arjuna ngomong maring dawuh. Ketoke wonge ora sepiro ning kok didolo digayanipun iso sombatang asmaku. Panjenengan menika Alendra kundhang menawi kalian kula dereng antara-antara niku wong kondang karaku ya sengara ngerti yang aku mau wong kere nek kowe mancen pinter adiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa ora masalah kowe iso mbedhek jenengku ayo saya takoni takono takon apa aku duwe utang ora kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh bener ya karo kowe gaweane njuku indok ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh aku sapa kowe Bagong jenenge kowe wingi bar njukuk mentroke tanggamu malah kebedhek kabeh kok malah cilaka awake dhewe kowe sapa menemban kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak konten kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya. Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku. Menawi jengandika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngrame. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Yen wis iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi. Panjenengan badhe maringi napa? Kowe tak wenehi pekarangan omah. Gelem ora? Estu napa? Tenan. Karanganipun sinten omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko pek ndelem apa ora? Asemi. Ketahe genti males karo lenggah kunjeng badhe ngrebat pustaka Jamus. Rebut pusaka sarana alus kowe membo Ratu Ndarawati apa mbok anggap aku ora iso ngrebut sarana alus kowe tak apusi genti kowe Dewa Kahana. Dewaning rat inggih penemban. Kok wonten riki penemban? Kula menika bingung. Panjenengan menika iso ngrebut pusakaning Pandhawa. Pendak-pendak kula perang kalah dadak mlayu wadul sampean. Sampean maju nggo pusaka. Kula perang malih, kalah malih. Mundur wadul sampean. Sampean maju nggo pusaka. Sakmenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beto mawon pripun nyanya tampana nangger rasa kuat. Mati kowe
kowe Pandhawa. Kowe tukang ngapusi ning kalah pinter karo aku. Ya. Dek namun iso ngapusi pusaka, kowe tak apusi genti ora krasa. Kowe ya iki Cakrawangsa jagone Pandhawa. Ora kalang kuku karepe dhek. Betul, lah kok cepet banget. Lah nek nek nyambut gawe cekak-cekek tok ya ya. Matur nuwun, nak tampani ya Cakrawangsa. Nggih. Piye sida njaluk bebungah ora? Pekarangane Petruk, omahe Petruk apik, tur bojone ya rada lumayan piye. Namane aneh-aneh ya mangane. Ngajari namane rasa aneh-aneh kowe. Kae pendhitane pateni sisan. Nyuwun pangestu sinuwun. Kowe wong edan kowe. Kowe ngrebut pusaka ora sarana mungake jodho ora sarana perwira. Apa mbok anggap kowe iki perwira? Kowe ngrebut pusaka saka para Pandhawa ya dadak nganggo sesinglon Prabu Kresna. Mati dening aku, ayo tak ladeni pecah jan kamu. Mati ayo sambat kowe. Akon iso ngakhirat nyawamu. Iki sapa iki? Ana wong kok bentuke kaya Vespa. Kok kepruk watu sirahmu mudar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok dadek-dadekke. Nek liyane Semar ora ngerti, nek Semar bapakmu ki weruh. Salin ora kowe? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petro kowe ijek urip cah bagus. Anjoh-anjoh. Dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Sapa? Gandarwa Raja Bali. Terus didandani kon malih kaya demang mau terus aku dikon njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso Bali. Wis. Lah kok kowe tiba mungsuhe abot, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Minggira tandangane, Pak. Kok Dewa Kahono? Iya iki sapa? Pangling. Pangling ya. Nganggo sandangan 10 rangkepmu aku ora bakal pangling. Uleng-uleng kowe. Mati aku.
tobat kakang. Rak tenan to. Durga inggih kula. Ngopo kowe? Madosaken tedha wadyabala kula jim setan mriprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu? Ha? Wong Sukerta kuwi pirang-pirang. Nanging dipun gayu anak-anak kula para Pandhawa. Eh, kowe gayu para Pandhawa janji Semar ijik urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulih. Wadyabalamu mulih. Dijake mulih kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Ngamarta jaki mulih kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing budhek dijawil, janji ganggu gawe. Kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit kakang, nyuwun pamit. Mundur ger, mundur. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewa Sreni anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk ger, sing tunggu wis ngamuk sinten? Kakang Semar. Mundak kewirangan bali wadyabala ditekuk penjalin. Bali kabeh aja ning kene kari yo nggih. Mangkakang bro sesumbar lindu bumi kuncing kumaruda gumlur ketuk lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara. Wadyabala ku ora ana ingkang jejer ratu gustiku kewirangan. Pandhawa njaluk getih setetes daging setampel. Kudara Jaramaya ya njaluk daging setampel getih setetes yo tak wenehi tungkakku. Waduh. Samadangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaing wukir marbak bangsa merat keneng soroting surya megolan gunung gunung Thank you.
Wangunan pura Kencana pun paripurna. Kados ingkang sami dipun wangun dening para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing papan mriki, mugi-mugi pura Kencana menika migunani tumraping para kawula, migunani tumraping para masyarakat sakiwa tengenipun mriki. Ya Semar. Purnaning cariyos dalu menika menawi wonten lepat kula diagung pangaksami. Sawan nyuwun pangestunipun mugi-mugi kula saged dumugi sudung kula kanthi wilujeng mangke. Ya Semar. Purnaning Gatisura Sudirajan ingkang ret suwa brasta teka pingulah Dharmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara. Lewar saka parintahing Nalindra apa ing dikendhikake dening Nalindra Nayaka tansah ngestu padha kanthi kaya mengkono kawulane bakal tentrem kawulane bakal ayem merga percaya karo Nayaka lan ratune nanging Werkudara parintahing ratu wis becik ratune wis bar budi Bawalaksana nek nayakane tansah tumindak nglewar saka kewajibaning Nayaka kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindake ratu mongko ratune wis apik
ning mergo saka pokal gawene Nayaka, wekasan kawulane ora percaya marang ratune, mongko ratune sak temene ora luput, ora kleru. Mergo saka pakartine ning Punggawa, ingkang tansah kepengin hanjunjung sarta amblendhukake wetenge dhewe, wekasan nenggokake perintahing Nalindra. Upamane kaya dene tembung kontol dikandhakake dandang, dandang dikandhakake kontol. Dawing Nalindra ora dikendhikake sak wutuhe, nanging nang diponto-ponto kanggo srana kabejane awake dhewe Nayaka mau. Wah, yo. Naturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula Kang Sangka kuwi sadurunge Gatotkaca kajemenengake nata ning negari Kendhani, luwih becik dibiyawarake mring sagung para kawula dasih negari Pringgondani. Dibiyawarake Dimas. Yen nganti mengko akeh para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatotkaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negari Pringgondani. Nanging yen to peranganing kawula luwih akeh, yen to Gatotkaca uras disarujuki lungguh dampar, yayi kebakoing pitung meneh glejahan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep, mengko mundhak ora prayoga tumraping negaring Pringgondani Dimas. Yo, kuwi bener Werkudara. Aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat suwaraning para kawula ora digatekake. Aja. Lan tak jaluk sing jujur. Yo. Yen pancen Gatotkaca kepengin ditresnani dening para kawula, kudu bekti marang negara, kudu akeh labuhane tumrap negara. Kudu ngatonake labuhane tumrap negaring Pringgondani. Yo, kawentar lan tresnaning para kawula ora mergo akeh brana picis ing diwenehake Gatotkaca marang para kawula, ning mergo kawula niteni marang lelabuhane si Gatotkaca. Kuwi luwih apik, kuwi luwih awet, lan kuwi luwih becik. Baladewa kakangku ya bakal tak istokake dawuh. Mula Kang Sangka kuwi Dimas, yen pancen wis niat garwamu si Harimbi ngene bakal jenengake Gatotkaca, apa ing dikendhikake dening Yai Kresna lan tak aturake marang si Adi mau lakonana supaya besok umpama Gatotkaca dadi ratu nang negara Pringgondani langgeng nggone dadi Nalindra, ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werkudara ngono. Yo, Kresna hakang wis tak akeh dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan ana ning mawi sewakan negara Ngamarta dina samangka iki ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Lah kok marah ora katon iki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatotkaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho, Gatotkaca mendan? Yo. Apa si Adi ora mbudi daya? Ngopone menyang endi dununge anakmu lanang? Lho, Gatotkaca lunga kok ora tak goleki piye? Wis ora kurang-kurang gua nyebar prajurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatotkaca parandene gagar wigar tenantuk karya. Ora ana ingkang ngerti menyang endi dununge Gatotkaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben. Dasar bocah wis gerang. Nek arep minggat ben minggat, arep mudar ben mudar. Wis ora pantes Werkudara nggatekake Gatotkaca. Anak kae wis tumangkar pikire, endi sing ala, endi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen niate lunga saka Pringgondani mau becik, muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen ala, wah, ilang-ilangan dok siji. Muga-muga kesrandung, kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu totoh nyawa, nyawane bocah mau ditotohke. Tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebutek banyu bening. Kresna kakangku. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrakit nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura rek kagiri-kiri. Ronang gono magawi ogelari rawang-wang. Tidak madaning pasewakan negari Ngamarta.
samyami dangetaken pangandikanipun Nata Mandura, Nata Ndrawati tuwin Raden Werkudara. Satemah karya legek madening pasewakan tidhem jroning pasewakan negaring Amarta. Sakathahing para kawula datan mubah, datan musik samyami dangetaken pangandikanipun para priyagung ing sami lenggah wonten ing Dalulaya. Kasaru geger njaba. Pak ngasun tak ming mriku kaya sebaran bonamu apa to kang dadi darunane? Ora nomatan rung rangke Gajah Medhot saka Wandilan. Kejawi wonten satunggiling wanita putri ingkang wantun miyak kang samya sumewa minggah Datulaya nyerwebeh nyerwebeh pindha soto matarangan. Dasar sulistya ing warna karya hujat kang samya tumingal mangumbraing para kawula iki kanca biyak biyak ana daya minggah njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Trapsilaniro ngajo maken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko
apa Prabu? Dereng ngantos dangu anggen kula nampi sabda apa tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha midhangetaken pangandika paduka. Menika toko wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun. Menika satunggiling putri Nalindra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara Werkudara. Nggih. Ana putri ingkang munggah Datulaya negara Ngamarta iki sapa ya? Wah, Janaka mesti. Lho kuse kok njur Janaka mesti piye? Wis bola-bali. Aku ketekan wong wedok. Mesti Janaka sing gawe perkara, Janaka sing gawe perkara. Malah iki munggah ning Datulaya apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek. Mirang-mirangke karo wong gerang-gerang. Jlamrong wonten dawuh. Ayo tanggung jawab. Koko Prabu kula mboten gadahi niat menapa-menapa lan mboten tumrak menapa-menapa. Kusik ta aja tok. Sengene si Arjuna wong nyatane Janaka iki ora ngapa-ngapa. Estu mboten menapa-menapa nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika. Mandelura. Wah, ngrene wong wadon matane mesti melirik. Kakang Mas inggih, Kakang Mas inggih, Mbu. Rumangsaku kok iki ya ngono to Janaka Mbah ya. Kowe iki saya tuwa, saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nomrong mamu biyen? Nggih tasih kirang kathah. Sakaremu, sakaremu, suara arep lelek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan ngeyel banget kowe. Kok ora bune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku ki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to. Nek Sembadra biyen ki aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngeyel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga bali mesti nggawa wong wedok, bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Menika malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir, gegasah manah lak aluwung kendel kemawon. Meneng ning nggawa penyakit. Inggih, inggih. Koko Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula badhe dangu dhateng satunggiling wanudya menika ikhlas semanggaken yayi. Sang Dewi kula nyuwun mangapunten gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika putri saking pundi lan sinten wewanginipun jengandika Sang Dewi. Nuwun amat pasang kalimantabe tinepi ing ladeni dumawing tawang tawang sinuwun. Kemarang sadèrèngipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersa paduka Sang Nata. Inggih, sampun kula tampi karya bombong raos ing manah. Panjenengan menika putri saking pundi? Mugi dados neng kamuningan kula menika wingking saking negari ngemo-emo Mantaka. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika pun Dewi Pracunawati. Dewi Pracunawati, inggih kasinggihan mekaten. Kadang Nata ing ngemo Mantaka Prabu Pracuna Dewa. Kadang Nata ing ngemo Mantaka Prabu Pracuna Dewa. Kasinggihan mekaten. Menapa leres panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa? Inggih mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Puntadewa batobat obat ngingaten mboten gesek anggen kula sowan ngapiantara ngersa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma malah samangke bombong raos ing mana kula dene kula sampun kelampan sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta mriki diwaji. Inggih Dewi Pracunawati kasengcakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi, sampun mboten kirang prayogi. Kula nuwun sewu ingkang gagah pideksa wonten wingking panjenengan menika. Aku kadhange taruna Prabu Puntadewa. Jenengku Werkudara. Batobat, tobat. Raden Werkudara ingkang kondang kalu kengret kajana priya sedaya sami ngandha dhateng kasudebyan paduka sedaya sami raosi dhateng kasekten paduka. Tu paduka senopati ing pinunjuling apa-apa mrojoling ngakrep. Yo, matur nuwun. Dawa sami-sami Raden, dawa sami-sami. Kula nuwun mriksa, kula menika kepengin sanget nyumurupi dhateng. Inggih menika ing sami ngundhangaken ingkang nami Raden Janaka menika ing pundi?
Iki ngopo iki? Bareng disebut kok njur pindah nggon. Kula dipun tangletaken kaliyan Dewi Pracanawati. Wah, iki adiku Janaka. Iya, aku Janaka, aku sing ngomong. Ora sah kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iya adiku Janaka Pracanawati. Batu-batu menika to. Piye, piye? Mara kenya wonten ing negari kula menika sami ujat sedaya, sami bingung sedaya menawi mireng dhateng asmanipun Raden Janaka Batobat iki. Mboten maiben kawontenanipun kados mekaten sasadewaning asmara ingkang eja wantah. Iya, aku wae. Ya kaya ngene iki hanane Janaka. Pancen bagus. Pancen ya kaya ngene. Ning kowe ngerti ya. Kaya aja pisan-pisan seneng karo Janaka. Janaka bojone pirang-pirang. Ora sah kowe seneng. Wis cukup tepung wae. Kakang Mas ki maksude piye? Jenengan menika dos pundi? Wis meneng, sing mangsulan aku aja omong. Werkudara, wong ngomong kok dibingkem kuwi piye? Ya wen. Monggo ndak malah salin bubukan. Ana perkara ora dadi perkarane ganti perkara mergo tepung karo Janaka. Wis ping pira wong wadon tepung karo Janaka ora bali nang omahe. Nuwun sewu, kula menika mboten kadidene wanita-wanita sanesipun. Arep kowe kandha kaya mengkono. Yen kowe ngematke Janaka, tak itungi telung kedheping paningal ora katut aja dundang Werkudara. Batobat. Lajeng kula menika dipun anggep. Nuwun sewu, wanita menapa cobi wong kula menika namung kepengin mriksa kemawon, kepengin sumerep dhateng Raden Janaka. Prawis sampun sumerep nggih sampun kula mboten badhe menapa-menapa malih. Ya wis, saiki kowe arep ngopo tekan kene rasa ngrembug Janaka? Ora Werkudara iki kok ngopo to? Kula ngertos Kakang Mas menika jan-janipun nggih seneng piyambak. Ora ngawur tak cuwek cangkemmu kowe. Wah, aku ora tau duwe niat kaya mengkono. Tak kejaba. Kejawi menapa panjenengan? Wis rasa guneman. Pracanawati, kula wonten maring adhawuh. Wigatine apa dene sira sowan? Estunipun mekaten sinuwun, sowan kula menika kraya-raya dipun utus dening Katanggula Prabu Pracanadewa. Munjo atur samaduka Gusti Kula sanuta Prabu Darma Kusuma. Iya. Si Adi Darbi atur apa? Mugi andados ing kawuningan bilih negari kula ing Mamantaka menika sampun wonten tigang candra menika ke Taman Pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Nalika semanten sinuwun Prabu Pracanadewa tumunten sare narite sesemek Ron Raja mola bebantal boto sarembak. Nampi sasmitaning dewa bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun kadang kulawan Prabu Pracanadewa. Para Pandhawa ingkang kudu sakbiyantu, inggih sinuwun. Milangke saking menika Gusti ngemuti bilih paduka menika satunggiling nalindra ingkang berbudi bawalaksana. Kondangipun sampun malih ta wujudipun Brana Pices nadyan sugeng paduka dipun suwun dening tiyang sanes kemawon menawi menika kangge kabagyaning tiyang sanes panjenengan tartentu maringaken. Milenging saking menika sinuwun dinten sakmangke jumbuhaken dhateng kalukeng ratipun Nalindra ing Amarta. Sawan kula wonten paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng semados sakmangke paduka parenga mbebantu dhateng putrepotipun negari kula inggih menika wonten ing Ngimo Imantaka sinuwun. Banjur apa ingkang dibutuhake dening kadangmu Prabu Pracanadewa? Teka sira Dewi Pracanawati. Matur kelawan panjenengan ingsun yen to mbutuhake pambiyantuning para Pandhawa. Batobat. Mugi andados ing kawuningan sinuwun. Wonten sabdanipun kadang kula Prabu Pracanadewa bilih negari Ngimo Imantaka saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada inggih menika pusaka negari Ngamarta Gusti. Kagat risang kapirangu rinangkul kinembet kembet dosang reknaning bawana no.
Wong jagat pasti sane ngubut ora wayah tur jagat Pracanawati. Nyuwun pangapunten panjenengan sinten ditepungake wayahku pujangganing para Pandhawa nalindra ing Dwarawati. Prabu Kresna kuwi ya aku, patobat panjenengan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Wonten menapa dene paduka tanggu kaliyan kula? Pracanawati, kula wonten paring adawuh. Kowe ngerti ora? Pustaka Jamus Klimasada kuwi apa? Inggih, sedherekipun kula namung saged nyebataken nanging dereng saged nyumurupi kados menapa wujudanipun lan kowe tak kandhani ora mung wujudane. Nanging dayaning pustaka Jamus Klimasada kuwi ora kaya sing mbok gagas. Dayaning pustaka Jamus Klimasada kuwi dayani marang uripe para Pandhawa lan dayani marang uripe para kawula sak negara Ngamarta. Yen to para Pandhawa koncaten pustaka Jamus Klimasada kuwi bakal apes jurite tegese bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Semono uga bakal ngembet marang uripe para kawula sak negara Ngamarta. Mula yen to Ratu Gustimu Prabu Pracanadewa bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus menyang jimat Klimasada. Nata Ndarawati mesthi akeh lamun dening Yai Prabu Darmakusuma ora bakal diparingake. Merga yen to negara Ngamarta koncatan pustaka Jamus Klimasada, tan wurunga negara Ngamarta uga bakal rusak bubrah selangkah ora karo-karuan. Heh Pracanawati. Paring adawuh panjenengan sinten? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Kadange werda, kadang-kadang para Pandhawa. Apa sing ndengake dening Yai Prabu Kresna kuwi kabeh apan kepara nyata. Lan kowe matur yen to bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kowe matur yen to bakal dadekke tumbal, tegese pustaka Jamus Klimasada kuwi engko ora bakal bali marang Praja Ngamarta. Merga dinggo tumbal kuwi apik-apike mung dipendhem. Mongko yen wis dipendhem ora bakal bali marang negara Ngamarta. Mula wurungna ngono bakal nyuwun pustaka Jamus Klimasada ora bakal diparingake dening Yai Prabu Darmakusuma. Lan upama kowe ngenteni kaya dene ngenteni silem ing palawa gabusku mambang ing Sela Kresna, merga ora bakal klakon benjang kamu. Pracanawati. Wonten dawuh Raden. Mumpung durung dadi muringe kadang-kadang Pandhawa, kadange mbarep kakangku wendang bali. Kowe baliyo kondo karo Ratu Gustimu Prabu Pracanadewa yen pustaka Jamus Klimasada ora iso diboyong marang negara Imantaka. Ora sah kakean gunem tanpa guna, aku minangka wakiling kadangku. Ya kuwi mbarep kakangku, aku sing mari wangsulan karo kowe, kowe baliyo. Pracanawati, nek kowe ora gelem bali mampir ning Madukara wae. Ora apa-apa, ning kono isih ana kamar kosong. Wow, coba rungoke. Jelamprong sampe nae dhewe. Kowe baliyo, ora sandadang ame-ame pustaka Jamus menyang jimat Klimasada. Nyuwun pangapunten, ning dados nalindra wonten regaring Ngamarta menika sinten? Nyuwun pangapunten, ning dados nalindra wonten regaring Ngamarta menika sinten? Ning dados nalindra menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Tegesipun ingkang gadhahi purba wasesa paring wangsulan dhateng kula menika sinuwun Prabu Darmakusuma. Nyuwun sewu sanesipun nadyan paribasanipun sak kranjang koplak ngripun paring mangandikan. Badhe kula lebetaken komprenten wonten ing kuping kiwa, medal wonten ing kuping tengen, mboten badhe kula agem. Nanging menawi nadyan namung sekelimawan yanipun sinuwun Prabu Darmakusuma, menika ingkang badhe kula candhi engko jimat. Weh, la iki wong wadon ngeyel iki. Dikon bali kok malah tembunge ora penak. Kok Prabu sabar, menika wanita lho. Wong wadone ngeyel, tabuki weh. Marsuwane jajalan. Wong dikandani apa-apa kok malah sakranjang koplak dengkulmu atos. Wah, Pracanawati tembungmu aja kaya ngono. Kaya aja ndudut marang kanepsoning wong-wong Pandhawa. Yen kowe ngeyel apa klakon kowe dadi banten ning negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Kaka Prabu Baladewa. Wonten dawuh. Kaka Prabu Ndarawati, wonten dawuh, Yai. Kula suwun kanthi sanget monggo, kula aturi kendel sekedhap kula ingkang badhe paring wangsulan dateng pun Pracanawati. Iye, kula semanggaken. Namung mawi petang lho, Yayi. Inggih. Kula semanggaken, Yayi. Namung kedhaketipun petang kali nalaring kang ganep. Inggih. Dibetung, aja ngawur. Pustaka Jamus Klimasada iki pusakane wong Pandhawa, pusakane kawula, ora Pandhawa tok sing duweni. Aja ngrusak-grusu. Pracanawati, kula wonten maring adawuh. Ngelingi lamun panjenengan ingsun ora maringake pusaka bakal saya akeh nyawa ingkang dadi korban. Kawula ingkang dadi korban koncatan nyawa ana ing praja Ngimoy Mantaka upama to klakon kaya mengkono sepira dosaning Prabu Darmakusuma.
Mula gandeng negaramu bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya merga saka pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan Pandhawa kudu dadi korban ora dadi ngopo nanging pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang kowe boyongen marang projenge Maimantaka Pracanawati. Kula nyuwun pangapunten sampun ngantos kinten kula menika badhe anduwa dhateng Keparang Paduka namung kula aturi metang mawi nalaring ingkang ganep menapa mboten ateges Paduka menika ngorbanaken dhateng Paduka piyambak tuwin para kadang Pandhawa mboten namung para kadang Pandhawa nanging panjenengan sampun ngorbanaken dhateng para kawula sanegari Ngamarta jernyatanipun pustaka Jamus Klima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta panjenengan ora tega karo patine wong Nimoy Mantaka ning sampean mentala karo patine kawula sampean dhewe. Wah, mbarep. Aja waton ngawu gawar ngawur. Monggo kowe dicacat dening para kawula sak negara Ngamarta. Ratu sing ora iso menehi pengayoman. Kowe pusakane wong Ngamarta tok penehake karo wong kono-kono. Koko Prabu, wonten dawuh. Koko Prabu Baladewa, wonten dawuh. Werkudara. Nggih. Menapa Koko Prabu tasih ngakeni bilih kula menika nalindra ing Ngamarta? Inggih tasih Koko Prabu Baladewa tasih pitados kula menika nalindra Ngamarta tasih. Werkudara isih percaya aku ki kadang mutuwa. Nggih. Menawi tasih monggo kula aturi mendel sedayanipun. Kula nalindra Ngamarta ingkang badhe paring dawuh dhateng pun Pracanawati. Nuwun sewu Yayi, kula badhe kendel. Namung kula aturi metong dhateng aturipun ing Raka Indrawati. Nggih, kula badhe kendel. Ning kedhaipun Yayi Prabu metang dhateng Mropa ing sampun kelampah menika kala wau mangke badhe damel cintrakanipun Mura kawula. Aku gelem meneng. Ning punta dewa ya kudu mikir kawulamu negara Ngamarta. Werkudara, ora sambok kon aku wis iso mikir. Apa panguwasamu luwih pinter tinimbangane punta dewa? Apa rumangsamu kuwi luwih pinter tinimbangane Darma Kusuma? Luwih wasis tinimbangane Puntadewa. Nek pancen kuwi luwih wasis kene dadi ratu, aku tak mudhun saka dampar. Wah, Kresna piye? Wis meneng, meneng, meneng. Lah iki meneng, meneng. Kendel, kendel. Wah. Koko Prabu wonten dawuh. Tinimbanganipun tiyang sanes ingkang dados korban kula sampun ikhlas luwung Pandhawa ingkang dados korban menawi pendhawanipun boten menapa ning nek kawulane ya kesempyok marang rekasaning para Pandhawa tegese menawi kawula menika mangke kesangan pustaka Jamus Klima Sada bebrayanipun para kawula risak agengipun negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kados pundi Ngamarta menika kawula kula tartempu sampun kertos dhateng wewatekanipun Darma Kusuma lan sak mangke tentu ngertos menawi ingkang kula tindakaken menika badhe ambirat pinten-pinten nyawa ingkang dados kurban wonten ing Maimantaka. Mila bab menika mboten menapa-menapa. Ngaten Yayi. Nggih. Oh nggih, ngestaken dawuh. Monggo. Monggo menawi dipun paringaken monggo. Kula mboten badhe andhuk keparing Paduka Yayi Prabu Gusti Kresna. Nek iki nek dinewek meneh iki kok iki kepiye kahanane Koko Prabu Kendel? Meneng piye? Kendel, sampun mangke dirumpun rembak kalian kula. Oh ngono. Inggih. Wah, Kresna. Aja kaya ngono kandhan ana mbarep kakangku. Wis, kowe menengo. Menengo dhisik. Oh. Mengkono wektu siadi sak pejagong karo pun kakang, Koko Prabu badhe menapa? Badhe ngrebat pustaka saking tanganipun Pracanawati. Ngaten menapa mboten? Ingkang matur ngaten sinten? Koko Prabu ngajak sak pejagung Werkudara kan Koko Prabu Mandura mesti bakal ngrebut pustaka Jamus Klima Sada taking tanganipun Pracanawati menawi sampun kula paringaken. Mboten kula mboten badhe ngrebat. Panguwaos sawetahipun wonten Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula menika nggadahi panguwaos menapa? Kula menika namung dayoh nata ndarati menika namung tamu. Kula ora nduwe wewenang apa-apa. Lah kok wonten kula wonten Dua dateng keparingpun nalindra ing Ngamarta menika mangke kula dosa. Ayo ta Werkudara? Iya.
Nek awake dhewe wani karo Yai Prabu Darmakusuma ora padha karo dosa to? Dosa kene. Kok ora bu ngertos mboten? Iya, aku wis tanggap aku. Kok malah gumujeng menika mesti do arep ngapusi Puntadewa. Mboten, Yai. Mboten. Mangke gampil monggo kula trimaringaken. Pracunawati wonten dawuh pustaka Jamus Klima Sada gage tampanana. Nono ngestaken dawuh kula trimaringaken lan kula katurakan panuwuning tanpa pepindhan. Paduka anggegem dhateng ngumandhang ing asma sinuwun Prabu Darmakusuma sinuwun. Gandeng sampun ngamaringaken sinuwun. Sladipun antu-antu dhateng Kakang Prabu. Inggih menika pun pracana diwonten negaring Wimantaka kliyan ana kula nyuwun pamit nyuwun pangestu pangsa dhateng garing Wimantaka. Tenan to. Mesthi ana pakartine sing ora becik. Pracanawati itu muli geblas tanpa pamit sawise nampa pustaka Jamus Majiman Limasada. Wah, aku kandha piye? Mula kowe karo aku kudu prayitna ngati-ati. Lho la iya, lah kok dadi sawise nampa pustaka Jamus Limasada kok terus melayu bantere ora jamak iki mau. Iki mesti ana dom sumuruping banyu. Lah piye kahanan iki? Ora kudoro Koko Prabu kula ingkang badhe ambujung kula nyuwun pamit. Ora dikon kok ngoyakke karepe piye ya? Wah. Ngusru kae. Ngawur. Melayu selopku sing dinggo. Ora krasa nek gegeden. Ae Janaka kene sing kaya ngono kae ora krasa gedhe apa cilik. Wis waton bablas pokoke. Inggih Kakang Prabu iki lah. Iki biye Kresna iki rudu perkara sing enteng Kakang Prabu mangke dipun rembak wonten ing Jawi. Yo. Ora kudoro. Nggih. Dirembuk ning jaba. Wis to ki dawuh Kakang Prabu sampun rebat pustaka Jamus Kliwa Sada. Mboten badhe rembak. Nanging kula badhe ngrembak. Perkawisipun Dimas Werkudara nginipun jumenengaken Gatukaca sakmangke wonten garing Pringgondani. Yo, kuwi sing arep tak rembug. Aja gegeden rumangsa arep tak wenehke wenehno. Arep tak gondeli-gondelono sing dadi ratu kowe. Kowe duwe panguwasa sakwutuhe. Panguwasa tunggal ning negara Ngamarta, wenang jenenge Bor kabeh lelakon. Lakonana. Wah. Nek wis ora gelem nampa penemune adi-adine, sesuk oneh rasa sok takon werna-werna. Nek wis tok wenehke niki aja tok getuni, nek ana apa-apa dilakoni dhewe. Dumeh dadi ratu. Terus apa-apa lak karepe dhewe. Ngerti ya biyen Wanamarta ora tak babati. Ora dadi negara kaya ngene. Aku sing babat, aku sing tetes keringet. Aku sing metu getihe mergo lara. Sing lenggah mbarep aku ikhlas lahir batin disekseni sing gawe jagat ning boyo mbok ajeni penemune adi-adimu mbok ajeni penemune kadang-kadangmu ora rumangsa dadi ratu bener dhewe adil dhewe ora oneng menungso sing adil ngukuri sing gawe urip adile menungso becik-beci adile menungso yen nampa penemune wong liya yen ora nampa penemune wong liya arep to anggap adil tumrap awakmu dhewe ning ora adil tumrap ing bebrayan. Terus Dimas. Unek-unek nopun Kakang ora apa-apa.
Werkudara wis, wis Yayi, wis. Wah, jengkel aku. Iya, aku ngerti. Ning wis aja tok teruske. Mengko ndak malah ora prayoga. Wah, Werkudara wis. Wis. Nek ngono-ngono kaya ngono aku atiku keloro-loro. Wis Werkudara. Wis. Mangkel. Wah. Ratu sing kaya ngene iki ora patut ditiru, ora patut ditiru. Gunane apa para Nayaka? Gunane apa para Punggawa? Anane Punggawa karo Nayaka lan kadang-kadang kuwi dijak tarenan yen ana perkara sing gedhe, ling rampunge carane piye? Ora mutuske sawijining perkara ming anut karo beneri dhewe. Kowe galingan tau mejang aku. Bener kuwi ana telung perkara, beneri dhewe, bener bebrayan, bener sejati. Beneri dhewe bener tumrap kowe, ora bener tumrap wong liya. Bener bebrayan kuwi wah gingsir. Saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iso-iso ya. Benering sejati kuwi bener sing gawe urip. Mula lembukan apa-apa digoleki bener sejati, ora beneri dhewe. Wah, jengkel. Aduh yo. Nuwun sewu lho, Mas, kok kula dipun ketak. Wah, arep jotos mbarep rawane. Wis, wis, wis. Kowe nek muni-muni kaya ngene iki atiku kedodok tandane. Wah, ya kaya ngono kuwi lho. Rukuning Pandhawa kaya ngono kuwi. Nek neng sing kleru ora tuwa ora enom dikandani. Sing tuwa sing kleru sing enom ngandani. Yen sing enom sing kleru, sing tuwa nuturi. Kuwi apike kaya ngono kuwi lho, asah karo nangis. Aku nek ora nangis ki, aku ki mata yuyu. Lho, kok mboten nyapit? Oh, tak totok kowe. Kresna kok ngelucu ora. Lha panjenengan menika ya aneh wong sing unek-unek iki Werkudara kok sik nangis Baladewa. Coba sak menika sambungipun wonten pundi ra mboten wonten lho ora. Lah aku nek wong nangis iki terus melu nangis. Iya ya. Dimas. Oh. Ya pun Kakang aku salah, pun Kakang ngaku luput ning barang wis kebacut arep kepiye. Wong yen ngaku luput, wong ngaku salah, monggo wis nglakoni. Monggo wis kebacut kuwi ning jagat iki tunggal akeh. Nek yen durung kelakon gelem metung kuwi arang-arang wong sing gelem nglakoni. Yen wis kelakon lagi tumuli aku salah. Yen wis kelakon lagi tumuli aku salah. Kuwi ngendi-endi jagatan. Wah, sesuk meneh nek tumindak nganggo dipetung sik ora watun grusah-grusu. Yen ngono pustaka Jamus Kelima Sada jaluken Yayi. Lah, ra tenan. Ora urung ya mek kongkon. Ra urung ya mokon jaluk. Sing arep jaluk Janaka, wis ben Janaka sing jaluk. Kadangingku panengat Arjuna wis budal. Wis, kaengku ra mek pustaka Jamus Kelima Sada sing bali ning Amarta. Pracanawati, kaengku mesti ya bali ning Amarta. Ora bakal bali ning negarane. Sebab e apa? Ora usah takon. Kowe ora ngerti watake Janaka. Wah, mengko anggris kowe krungu gending gubuk asmara. Janaka mesti nang kono hungkak-hungkek ora karo-karuan. Dimas Werkudara, ngendi kamu mbojo Sembrekaka Prabu? Wonten dawuh. Kula nyuwun wangsulipun pustaka jamu niki. Mangke kula ing Bathi Budidaya. Kaka Prabu Baladewa kula suwun. Nggih. Mawis sampun ngono kados mekaten mangke kula ing Bathi Budidaya. Kembar wonten timbalan. Budhalno kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas katahipun Kakang Yayi kembar purna gantining paranggilan sanadasa kundur ngedaton delok saking damparaken kula napit gambaran gading kadhelaken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngampil upatara ing Prabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sang Sri Nararata wau. Yayu Arta Tiro
sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Suwaning daleme sapa, Mak? Iki suwaning daleme penyane Bapak Lurah Madurjo. Ya. Penyane Bapak Sukarjo. Sing bengi iki asung pasugatan hiburan kagem masyarakat Kelurahan Madurjo kene sak kabehe. Ya. Kok sababe kok nganakke tasakuran mergo ditagih karo rakyate no. Ya. Pak Sukarjo pi dados lurah malih kok mboten nanggap wayang. Oh iya, terus ditanggapke wayang. Aku seneng karo masyarakat sing kaya ngono kuwi no. Ya. Muga-muga jaming Madurjo tho ning kelurahan-kelurahan liyane iki nek ana lurah anyar terus do di demo kon wayangan. Ngawur. Kok demo lah. Ya pokoke nyuwun. Ya, matur sembah nuwun. Nadyan yuswa wis sepuh nanging sing dipercaya minangka dadi pengareping para kawula sak Kelurahan Madurjo kene muga pinaringan panjang yuswa. Amin. Pinaringan sehat, pinaringan sabar ikhlas mergo ngesui wong sak kelurahan iki ora gampang no. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Liancang-ancang wit Maret lekomanan tanggalan Oktober. Iya. Ngono ya, Mak. Lah iya, lah soalé Pak Sukarjo ya nuwun sewu ming lumantar telepon. Iya. Kula Pak Sukarjo ajeng bayangan nggih, tanggalé ora ditentok-tentokke saya mundur, saya mundur, saya mundur. Ora masalah, aku ki nek saya mundur ora masalah, wong aku saya mundur tanggal iki saya larang, saya larang, saya larang. Iya. Nek karo sing pendak rong taun pisan Brontayuda. Kuwi ya wewengkon kene nok ya wilayahe Madurjo kene ning Bondalem kono. Oh iya ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pokoke ora ana atur sing wajib ndak aturake kulawarga Pak Sukarjo pinaringan juwana saka ngersaning Gusti barokah ing tumpuk matimbun-timbun. Kaya ngene iki ya wujudake dedono nok. Kaya ngene iki wujudake ngibadah tegese maring hiburan karo masyarakat akeh. Iya. Kuwi mujudake suwijining ibadah. Ngono ya. Iya. Mengko ora lokak malah saya kebak percaya karo aku. Iya. Mengko mau neng nggon transit bola-bali pokoke taun sesuk nek dadi melih wayangan melih. Iya. Aku ya matur nek taun sik nanu puanu periode berikutnya iku kesuwen, Pak. Nek dadi lurah niku paling apik setahun pisan. Ah iya. Ngojo ngawur. Lah iya ora apa-apa nak. Oh, ngono lho. Sing jeneng dana iki nek dienggo wong akeh, acarane dana dienggo wong akeh ya ngene iki. Nekake hiburan, ora kok wayang, ketoprak ya apik, angguk ya apik, ndolalak ya apik, jatilan ya apik. Awak dhewe cucul dana kanggo nanggap kesenian tradisional ning sing menikmati piyai akeh. Kuwi jenenge dana utawa ibadah. Oh. Ngono ya. Saya nek gelem sesasi pisan. Iya. Wah, tenan aku ra goro. Iya. Kuwi saya akeh anu rejekine saya akeh, saya akeh, saya akeh. Iya. Aku ya saya lemu, saya lemu, saya lemu. Lah iya ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Mula bengi iki ora ana acara liyane kejaba amung tasakuran kok. Iya. Kagem lipur penggaling para lenggah. Iya. Lah iki ya bebane berat tumrap awake dhewe. Nek panjenengane asung panglipur wewatine awake dhewe ora iso asung panglipur kuwi ya ora becik. Mula sak gaduk-gaduk sarta anut karo kabisane awake dhewe asung panglipur sangganing para lenggah sing lenggah ning Madurjo kene. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Terus arep ngopo iki? Lah ya wis mung kejaba para rakyat Madurjo ta kawula Madurjo iki padha tugur sewengi atas ning dalem Pak Sukarjo. Gandeng panjenengane pinangka dadi lurah ingkang terpilih. Ya. Monggo dipun dongaaken pinaringana yuswa Kanjang. Ya, barokah kagem panjenengane iso mangku sangganing para kawula. Nuwun sewu arepku aku ki dudu lurah, arepku aku dudu pemimpin. Ya. Arepku aku dudu sewijining pengarep camat utawa bupati utawa apa? Ya. Ning nek wis linggone sor blincong ngene kadang kala omongane sok nyata, kadang kala lho, Nak. Ya. Ming kadang kala. Ya. Lan wis dipercaya aku atur sekedhik wuwur sembur supaya iso diagem marang panjenengane. Ya. Lurah, dukuwa, DPRD, DPR provinsi, DPR RI pusat, bupati, presiden. Nek wis entuk jabatan, iki aja rumangsa lungguh ning kursi jabatan. Terus ning rumangsa panjenengan iki menengo dadi abdi ning masyarakat. Iya.
dadi bature masyarakat, sing dadi rajane ya masyarakat, sing diladeni masyarakat. Nek pedomane kaya ngono kuwi Lestari ngene ditresnani no. Iya. Ning nek pedomane aku lungguh neng kursi lurah, lungguh neng kursi camat, aku menang nepak bumbunane kawulaku. Ora umur dawa, yakin. Iya. Ning nek dadi pengayomaning masyarakat, pamengku ning masyarakat kuwi bakal awet. Ngono ya, Mak. Iya, mergo nuwun sewu ditresnani nek iso karo diajeni. Kuwi loro-lorone dicanda. Iya. Ning nek iso aja mung siji, upama siji luwih seneng ditresnani aja kok diajeni. Oh, ngono ya, Mak. Diajeni iki contone nek kowe duwe derajat pangkat saben wong tok dawuh, kowe rono, kowe rono. Nggih, Sendika, kowe rono. Iya. Nyata sangoni, bensine piro? Ngetoke dana prabaya. Iya. Ngandalke duwe dhuwit. Kaya ngono kuwi iso nek ditentek. Wong sing dikongkon ki mampir wae emoh. Iya. Ayo rono. Ah, ora gablok apa-apa e. Kuwi no. Iya. Ning nek srana ditresnani kanthi ati, ya kadang kala sok nuwun sewu wis ora ana wit anggo teparo sanak kadang sedulur nek riyaya kae mesti kelingan. Yo ning saryane si akeh kae mbiyen apik aten-atene apik tenan disuwunke pangapura. Mula ditresnani iki luwih langgeng bangane diajeni. Ning nek iso loro-loro niku kecakup. Iya. Ya diajeni ya ditresnani. Ngono ya, Mak. Heeh. Aja mung diajeni tok. Ya. Diajeni iki gampang luntur lho, Nak. Ngono ya. Heeh. Mergo ngajeni iki kadang kala ora ngajeni menungsane, ning ngajeni pangkate. Iya. Ya rono ya, ora usah wae ora apa-apa, lurah e. Oh iya ya. Ning ora disebut jenenge. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh, bisa diajeni camate, diajeni lurahe, ning asmane ora dia. So nek wis mudhun ora dadi camat, ora dadi lurah, ora dadi bupati. Lah sak kepenake dhewe wonge kuwi. Iya. Ya pancen ngono kuwi bener. Iya, mula monggo sak menika dipun petang-petang piyambak, dipun nalar piyambak, dipun gelar, dipun gulung piyambak. Iya, upami atur kramane wonten ingkang lepat sampun ngantos diagem ning nek dilalah kepeneran pas bener, monggo dipun lampahi mangke rak sae kedadosanipun. Iya, pancen ngono. Iya. Karo disambi maca layang ya, Nak. Iya, layange akeh banget sing diaturake. Ngono. Saka sapa? Nggih. Salam ambyar. Ya. Salam kok ambyar. Saking Semar Kopi Tanjung Tirta Mrebah. Kagem PWKS Mrebah dan sekitarnya lagu nderek Pak Sino. Ya. Enak ngene iki, Nak. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dalang kula Fajar Tunanetra, penggemar panjenengan, penggemar wayang saking Klaten badhe nyumbang lagu kalian ngendang. Tak caosi wektu no nek iki. Ya. Mergo iki dienggo pamecut tumraping wong sing mripate normal-normal kuwi. Ya. Normal-normal. Heeh. Sing tunanetra gelem ngupakara tembang Jawa, gelem ngupakara iso ngendang. Kadang kala sing tangane wutuh kon ngendange malah ngunekke moh aku desa. Ha. Nyok lara ning ati. Ya. Matur suwun, Mbah Salam saking Mas Fajar. Ya. Diaturake mboko siji. Heeh. Selamat malam Mbak Cange, kula nyuwun lagu Podang Kuning sing nyanyi manut asal dudu Solikin. Oh iya. Oh berarti Solikin yang kene iki rungso ditampa masyarakat. Iya. Monggo Solikin yang Pati wis dikenal. Dite nang kene rungso wah kowe wis diciloko kene. Kirim salam kagem dulur-dulur PWKS lan kagem Bapak Sumarno Krapyak lan kagem Bapak Dukuh Pelakaran Bapak Triat Moko sugeng pirsani. Saking traffic seluler Kebon Dalem Madurejo, matur suwun. Wo, masyarakat Madurejo iki ora seneng rusolikin. Ya ora apa-apa ya, mangke. Matur sembah nuwun. Ude Kambing Mara Mulya jual beli kambing masak tungsing gulih nasi bok. Ya. Mbak Limbuk saking kula Pak Mulyanto mugi-mugi sehat, Mbak Limbuk sak rombongan nyuwun pepeling lan Sri Uning matur nuwun mugi tetep sehat leres. Kula nggih paring sehat lancar. Amin. Alon-alon ya, Nak. Rasa kesusu. Iya. Nuwun Loro Wuyung saking Pak Waluyo. Nggih. Saking PWKS Mi Ayam Pak Unyil. Oh iya, Sonayan nyuwun Prahmen Suminten Edan. Ingkang dados Suminten nyuwun Butatin.
sing kakungipun derek ya asal senek, asal ampun solikin. Oh ya tetep disengiti tenan kowe kene aku mbo ngapa do jeleh karo kowe mergo sajake kowe kuwalat karo aku nyepelekke aku kae kowe. Iya. Assalamualaikum kula Bapak Karjilan Numbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Gelang Kalung mugi-mugi kula dipun paringi sehat. Amin. Ngono ya Mak. Heeh, pirang-pirang pamujutan sikno. Engko ndak ana sing kliwatan. Ya, engko ndak awake dhewe dosa ya. Lan arep diwiti sing apa? Kabuka suasanane ya kuwi ingkang nyekar ora sinden-sindenku. Ning sapa? Sing lagi kagungan hajat Bapak Sukarjo mau arep nyekar sinom parijoto utawa apa mau wis kula nggih iso nek ming nembang. Oh iya panjenengane ya budaya ayo sok ngetoprak barang. Oh dadi uwit dadi brasak apa kok dadi uwit. Monggo Pak Karjo menawi badhe nyekar ya sinambi nglipur dhateng para warga panjenengan. Monggo katuran tindak wonten ing panggung. Turuk turuk turuk. Sugeng dalu Pak Sino. Nggih. Nggih, menika Bu Wakil Bupati Ki rawuh. Oh, Ibu Muslimatul. Nggih, nembe rawuh. Kalian Bapak nggih. Oh, kalian Pak. Pak nggih. Nggih, Pak Damanuri. Nggih. Nggih, Pak anu garwanipun Bu Muslimatul. Iya, menika Bapak garwanipun Pak Bu Muslimatul menika saben dalu wayangan lho, Pak. Oh, nggih. Ning liwat YouTube. Ayo. Nggih. Mresani awake dhewe ya, Mak. Heeh iki. Ibu Muslimatun jar wayangan kono. Iya. Tiru-tiru kula Bapak Nabi. Nggih. Leres, Mak. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niku wau nggih tanglet kula. Pripun? Tanggapane pira, Dik? Ngono. Ampun diblakake. Nggih. Mboten. Pun kula lipetke kalih. Nggih. Nggih. Saya Pak, saya. Nggih, menika ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya para warga masyarakat Madurejo, nggih. Kanca-kanca lurah sekecamatan Prambanan matur nuwun rawuhipun menika Pak Pak Reno ki rawuh. Nggih. Pak Reno lurah Putih, Pak Reno. Nggih, Depok. Nggih. Oh, nggih. Ya, sampe rawu. Pripun niku kula kene napa? Lho, jare badhe nyekar. Nggih. Nggih. Wau teng nglebet teng transit wau kok kula ya iso nek ming nembang sik napa. Nggih. Monggo, Pak. Palur anu perangkat menika menawi budaya menika mesti penggalipun alus. Nggih. Sak saged-saged wong melayani masyarakat Pak Dalang. Leres, Pak, nggih. Poke palurah buktimu apa karo Madurejo ngerti kan warga kula Pak mangkenang gak walang ana wayang kalian ki dalang Sena Nugraha wong Madurejo rung tawana sik nanggap wonten niku Dik. Ya tak nanggap. Bon dalem menika ya ning nak nika warga urunan. Ah nggih. Nek dereng. Leres nggih. Ya. Mangga. Niki kula kapureh nyekar. Nggih, Pak. Sinom nggih. Monggo nggih. Monggo pradonga wong lurah ki kudu penyanyi nek salah ra rapopo, nggih ta? Boten napa-napa. Nek tak apik-apik kliyane ndak do ra payu. Leres, leres. Lurah iso nembang malah engko wiro swara. Nggih. Monggo, Pak. Nulat tola ku tamo sing lanang seni
Amin. Mugi-mugi sing sami rawuh remen kalian Pak Seno Nugroho nggih. Nek nandur sawah dolemu-lemu nggih. Sedaya tansah sae saged slamet wilujeng mlodo nanggapa Seno njenengan. Kalih promosikan njenengan kula. Mboten napa-napa Pak. Wong agung ing ngeksi kanda panembahan sinlo pahati pati amar suti mampir Mbak ngelengke deh pengen rawuh pun Bapak Seno wonten ing Madurejo. Nggih. Terus napa niki kok ya grogi nggih dadepi wong akeh. Oh panjenengan menika lurah kok dadepi wong akeh kok grogi. Les. Lurah kok nyanyi gitu. Nggih. Terus napa niki Pak Seno? Pinapsu. Pinapsu. Topo. Tanabi ing siang ratri nggih, sedherek saya kula sedaya mati kekalian kalian dipun engketaken kalian mbak-mbak penyanyi. Nek ndi bojo siji wae ora usah loro nggih. Nggih. Sae. Amangan ku une matur suwun Pak Sukarjo. Ya wis kepareng nggih. Nyekar menika kagem jampi tuwin kagem apa menapa nggih pangertosanipun para warga Madurejo bilih Pak Sukarjo menika ya ora mung lurah ning iso nembang. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Kula menika seneng warga nggih seneng kalian napa-napa
melayani masyarakat. Nggih, kedai pun ngaten. Niki wau sesuk nek dadine piye nanggap ora nanggap Pak kula ngaten kula saku. Sae, Pak. Niki wonten Pak Lurah. Sesuk nek dadi lurah neh nanggap boten aku kula wangsuli nanggap mawon. Lah nggih. Pun santai mawon Pak perkara kelakon karo ora niki mbuh. Iya. Nggih pengesunipun Pak Sena kula suwun. Dongak-dongake tetep berhasil. Iya. Teh matur nuwun dongaanipun Pak Sirono ndayani kok gitu. Nggih. Pun mangke kersane Mbak-mbak mawon nggih. Oh nggih Pak. Aturan mandap, aturan legah malih. Yo meriksani panjenengan sing nimbali kok malah kon rekoso. Ajih. Nggih, aturan meriksani Mbak. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Turuk. Iya. Ngopo maklumat lamet. Biasane lurah-lurah liyane kae iki nek bar nyanyi terus wel. Kuwi yo ora sok kaya ngono kuwi yo wis diparingi kok werna-werna. Iki kok ngleges wae. Iya. Dinggo sesuk nek nanggap meneh. Oh iya, ora apa-apa nek sesuk. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Sak banjure. Ayo Mas. Pajar tunanetra. Ya, penggemare awak dhewe saka Klaten iki kraya-raya rawuh mrene endi? Dalane kayak ngendi? Ya. Oh, nggih, monggo. Mak wah, liwat samping mawon. Ya. Iki ya termasuk penggemar lho, Nok. Ya. Nek dipikir ya ketel ora ketemu ngakal. Ya. Lah upama nonton kuwi sing ditonton apa coba gagasan. Kowe tau duwe kanca jenenge Jafar ya. Ya nek kae wis kanca uleng-ulengan ya tunane trange niki piyai gambiran ya iso nembang. Ya. Kae nek tak garapi minggleges wae. Ya, matur sembah nuwun monggo Mas. Liwat samping kae lho. Ri diarahke rono lho. Oh arep ngendang. Nggih, monggo. Arep ngendang. Ya. Ngendang riyen, ngendang karo nembang mbok menawa. Wah iki luar biasa iki. Iya. Ki sing mripate normal-normal rong karo anisa no. Iya. Kon ngedol kendang malah iso. Iya. Ning abani kaya trek kiri. Awas Bu, kiri. Op, duk. Matur suwun. Nggih. Mas Jafar badhe neng kendang napa? Iya. Fajar. Jafar iki rak sing gambiran. Ayo meh padha kok ya wong mripate ya padha ora weruh. Ayo. Mangga. Arep nendang-nendang anu nembang apa takonono kuwi. Wah, kendak, wah luar biasa. Tembange nderek. Yo, tak pilihke, Mak. Yo. Ki ana pamundutan werna-werna. Nggih, lagu Podang Kuning. Yo, sing nyekar pokoke dudu Solikin. Yo. Diaturake. Gelang kalung yo ana. Oh iya. Matur, sapa? Yo, Mbak Agnes dhisik. Yo. Kyo diaturke saka Semar Kopi Tanjung Tirta. Ya. Kaya ngopo, Mak? Nah, iki aku arep kepengin ngrasake pengendang. Ya. Iso lho, kuwi mesti latihan tahu kok ngeplak raine dhewe. Waduh. Iya. Ampun gerah penggalih nggih, Mas, kula niku nek gojek ngonten iki. Iya. Monggo. Ya, Nek. Wih, anu po, gelang kalung ya kena, udang kuning ya kena. Ya. Ning nganggo dibawani. Ya. Main pengendangnya siap-siap. Iya.
udang kuning anjing. Ya. Wong saiki pop tunanetra iki ana grup karawitane. Ana, Mak. Ana. Tunanetra grup karawitan ana. Ya. Tunanetra bal-balan ana. Lho, kurang utang ngalur-ngalur kabeh. Ngidul-ngidul kabeh. Mergane, mergane bali dikae klinring. Oh. Mula ora aneh ana tunanetra iki bal-balan gajul wedhus ya tau ana kan. Wedhus kae klinring gajul mbek modar kan. Iya. Pengabuh tunanetra saiki wis ora ana nek jaman mbahku mbiyen ana, jaman bapakku mbiyen ya ana. Oh. Jaman bapakku mbiyen sik kempul loro, kuwi ra weruh kabeh. Iya. Anggere sing siji salah ku dunekke ro sing sijine matane. Matamu ya ora weruh ya. Ya. Bawani nak. Nadyan wujud temo